ya turu ning amben ngono kae. Ya ora no. Amben turu ning ndi? Ril. Masalah. Lah nek ana sepur liwat terus piye? Dadi aku lak turune sepur liwat. Jak. Masalah Kang pil luwur lek ana sepur liwat awakmu dadak malih sik. Gak, kowe jane uripmu ning omahmu ndi to omahmu ki asline? Lah rumah sakit ya umume rumah sakit biasane ning amben ngono ning kasur. Ya ning amben kasur biasa. Bendina ya diwene mangan kuwi mau bubur. Ora. Mangane apa? Suket. Jaran awakmu padakno karo aja gelem ning rumah sakit. Wong dipadakno jaran dipakani suket. Aku kan dikae suket sak bentel. Sak bedhek. Oh tak uwum. Gebros-gebros nih raine. Lek nyapa karo Raimu lek nak gebros-gebros nih. Kok rumah sakit ya duet. Oke, duet. Cek apa? Kangen tenan. Hei, Ana apa? ana telek. Ndi? Aku ki lho nyanyi